Ya telah ya ya ayo ya sanes gedruk ya
Kedruk Kudo Brastya Jarot Bisa. Feni Puspitasari yen nyawang solat bawane riko wengi tansah dilakoni dadi katilatik ati cuma ayu kang tak ati-ati ya iyo iyo ya iyo Klopo muda saumpama leganono sakedhep ing netra tak gotombo lara brata kaketaman asmara gurita Pelirate sanes kedruk lho iki penak ngene lho Edi Pratama profesional bisa yo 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 rembulan mewos dadari kang madani peteng jroning ati katnat kubu kan sejati tak belani mati lapo pati oke ya oke oke
Kula nyuwun keplokipun sepindah malih tepuk tangan matur sembah nuwun. Nggih. Menika babak pambuka Mbak Feni. Pambuka Mas Jarot. Pambuka menika dipun isi kalian rekan-rekan sanes gedruk. Sanes gedruk. Jane Asli kene apa Mbak? Asli Oh mriki, asli Mas. original Nek ya. kok sanes gedruk niku jane apa? Lah nek sanes gedruk iki mau kan koreone iki kaya ana gerakane jadilan. Oh. Ada pompinan tak amati lho. Aku ki cah tari anggap Oh, kuwi tari apa? Tari piring. Tari danan Mbak. Iya. Mbak Feni ngaturaken sugeng dalu dumateng warga masyarakat wonten ing Kukuban Keropak Giri Panggung Tepus. Luar biasa penontonnya kersa lenggah sedaya matur sembah nuwun. Tertib Mas, biaya Ya mriki iki niku. dadi sinden jatilan penonton kompak kabeh Nggih. ya ning kene iki. Ora dadak diumumi. Wis do Penontonnya lenggah. Ngono wis lenggah dhewe. Lah kan sing mingking saged ketinggalan sedaya. Ana penonton semene mbane kok do kompak lingguh karo do marep dene kabeh. Enek apa to Lah jenenge, mbok Mas? kamangka ya bakul ya akeh ning sing dingetke kene. Heeh. Menika kanthi adicara napa nggih Pak? Rasul. Rasulan Mas. Gebyar Rasul. Rasul. Onje. Derek ndedonga pamuji dumateng warga Laladan Kropak sak kiwa tengenipun. Mugi-mugi anggenipun gesang diparingi panjang yuswa. Amin. Murah sandang pangan. Amin. Ingkang dereng pikantuk jodoh mugi-mugi dicepakke jodhonipun. Dongamu apa Mbak Feni? Nggih mugi-mugi sing mestine nek apa di desa itu kan pekerjaannya petani toh. Oh iya, Mas. among tani, among tani. Among tani. Mugi-mugi panenipun kathah nggih Pak Bu. Amin. Moga-moga ora diserang ke rekor panjang. Lah wis dalah panggung aman. Oh. Dikasih sayang-sayang ya sayang. Iya sayang. Aman. Luar biasa ya sound systemnya. Biasa. Ngatino profesional audio sound system. Mas Ngatino. Andiel. Adewe melu formasi ya Rot. Ayo aku mau yo melu senam. Oh wis melu senam ibu-ibu. Iya nawar ansa kelingan yen wengi ngekowo kipi seliramu angger hidup hati. Sayang sayang sing tak sayang kangen ning atiku. Ala-ala sing tenan to. Mumpung ning desane dhewe sing apik, ramah. Feni Puspitasari. Terima kasih. Warga Keropak Giri Panggung sugeng dalu.